resep nggih namung niku teh. Mboten ngangge resep napa-napa. Mboten ngangge jambi-jambi mboten. Mboten. Mboten napa-napa, mboten enten napa-napa nggih namung ngangge teh. Seneng go Mas. Nggih. Sekedap boleh setengah jam. Boten numan Mas. Boten, Pak. Mengke babak kedua mawon. Oh, nggih, Pak. Nek boten ketelacan oleh. Nami kula Warsinem. Nek sing asline niku sing mande niku jana Pak Sin. Tapi nggih niku Bu Warsinem. Nen mriki sing asline Kurang langkung. mulai tahun niku napa sama sekawan nggih. Sama sekawan. Ini langsung nggih warung tembiyen. Langsung. Anak kula alit untuk kula alit kula mriki waune nggih sak derenge damel ngeten nggih namung Amplek meja ora. napa niku ngangge meja. Riyen kan kula mandi es degan tahun 72. 72. Pak kula nembe medal. 72 ampun. Resep nggih namung niku teh. Mboten ngangge resep napa-napa. Mboten ngangge jambi-jambi mboten. Mboten. Mboten napa-napa, mboten enten napa-napa nggih namung ngangge teh. Kula reni 3. Teh kupek, teh sintren, kalih niku sok-sok kadang-kadang kalih nyapu. Nek mboten nggih rena 3 niku pokoke. Teh di tekengken dandang. Niku tekengken dandang mengke umup pancine umup disuntek niku. Langkung nggih gangsal atusan gelas nggih enten. Soale mboten mriki niku mboten gelasan mboten kathah Om. Sing gelas sing anu niku kathah niku plastikan 2.500. Nggih toyane sok kadang-kadang nggih nek mboten mriki asat nggih tumbas. Mengke dikirim saking niku nggen napa niku? Nggen jerigen-jerigen niku kula asli kening pundi nggih musukan. Saking pokoke mboten anu niku toya niku anggen mrika telat pundi sing enten kula Toyone toyo napa to, Bu? Lah nggih toya Mboten sumur. boten PKM nggih niku tedeng nek kula tumbas niku. Ya anu Pak napa? Napa niku nggih larang kadang-kadang sok sedasa driken. Sok mboten mesti nek tesih wong niku mandene nggih mboten ajeg kok. Kan mboten asik nek mengke nek rame nggih kathah
mboten rame nggih sekedhik. Kanton nek ese mriki jam 8 nggih buka jam 8. Nek ese jam 8:30 nggih jam 8:30. Ese saking Polar niku pertama kula sing mendhet. Yang pertama niku. Pak Seniku terkenal memang wedangane ten mriki. Ya ben-ben. Oh, dadi awalnya nek wedang Pak Sin. Nggih, wedang Pak Sin. Wong kabeh sinten Pak Sin? Pak Daryanto. Asline ning kan Sin. Bojoku niku kan Sin. Asli Cina tapi mboke Jawa. Ibu asale saking ngiri belah munggah kula. Nek Pak Sin niku asli mriki. Nggih. Amin mawon, diamini nek pun terkenal niku mestine nggih. Nggih mboten ketang pinten-pinten nggih, pajeng ngoten mawon. Nek larise niku nggih biasa, mboten lari banget mboten nggih biasa. Dereng mlebet mriku niku memang pun terkenal Pak Sin niku. Pinten Pak Bu sehari? Mboten mesti nggih sok kadang-kadang doson, sok kadang-kadang nek rame nggih gansal welas mboten mesti. Harapane nggih mangke nek salah to nggih. Nggih resik-resik nggen lho, tinggal modal.